dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sedama. Wah hebat mila datana momo kaliyan Cinandra Pasuryani kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok nggo raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu sehat nggih panjenengan. Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu. Jam 20.00. Enel alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulang kowe ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah iya. kenalane biasa ya kena Sopan lho Mas. nganggo ngene barang Loh, apa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya to Adat ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik. Lah kan menunduk ya Mas ya merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah Lah kudune piye? Nek ning mburine nek wong iki lho kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Kucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo ning gurine nek wong iki kan Ora ora akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet nih kowe iki kok iso. Nggih sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partasipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau apa-apa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho Pak. nyuruh aku cuk. Lah kowe nek Aku nyuruh awakmu tel. Nesu lek kowe. nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga Ya, rawuh nggih. rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, tunggal. staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu Nggih, menika. mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Sugeng dalu alhamdulillah. Mbak, sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa, Bu? Nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, jenis Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Diaturake, Gunung. diaturake. Men saya gayang dijengglengke. Nggih. Sing jengleng Cak Yuda karo Kula Cak Kondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng. Jegleng. Jegleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Nggih, nggih. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candi Rejo Semanu Gunung Kidul Ya, Yogyakarta. mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Gini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat.
digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Jenenge biasane Kyai Gundul suarane apik ya. Apik, suarane apik. Kyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swantene kae. Monggo Mbak Lintang. Nggih. Pangkuripun. Aku sik sing jenggleng ya. Oh ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi jenglenganku piye? Kuwi napa, Dik? Aku wae. Pokoke aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas ta. Sak tarangane. Ayo. Lah ngene iki Om Yudo kan penak. Jajali jenengan pripun? Ya, jajal ya, genti kene. Iya. Durung. Peni kene lho. Goblok. Durung. Lah memang pindho. Susu wae iki. Ben nembang sik lagi jenggleng. Yen memajang among karo Halah lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Pak Yudo, contone. Wong kaya cukup kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, kurang Mas. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Yo. Lho, Watos ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksude piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung Medune mak jeleng. Mak jeleng. ya, jeleng. oke. Iya, Sing jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumbul medune mak jeleng. Oh iya Ya, betul, bisa. paham. Oke. Dan dulu dande. Ya. Jeng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to Lah mau piye? jaluk Maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh ya? bareng. Ya, tabuh bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, gentenan. Oh, nabi gentenan. Piye to njaluk Bareng kok enak, ya, wajib Sing ora. ngundang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. kok iso Mas Mbul tim Gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Loh, gentenan ta wis. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Kembang wae
gintung-gintung. Enak, pengen perawe. Ayo Mandol, ndang gentung-gentung yo. Ji, ayo, siap. Ji, rolu. Aduh. Isa apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong ning guri. Jokne. Dang. Yo. Ketok iki lho, ndel ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong yo. Urung Muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke. Lah iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Terus. Yo. Nah, terus. Pon. Ambulan. Pon Mas, larine pun pejah. Pon. Mangga. Tadi itu tak kira udah selesai ya, kadung tak salimi yuk munggah neh. Lho, kene iki nek munggah pindho, emoh. Kene kudu pindho. Silakan nuansa percintaan. Rukun Islam. Teme iki ya Allah Gusti, tak Kuwi pepeling ya nyuk. wong kok jarine nuansa percintaan, bermesraan kok rukun Islam ki lho. Kuwi ya ngelingne nggon percintaan Mas ya wong lagi jatuh cinta ya eling neng ngibadah kok iso. Ya aja to sing bercintaan kok iso goblok. Lah apa enae? Gundul cengok. Yang lain ngono to lho, mosok Percintaan, Oke. slendrone ya. Nggih. Memanesmu kala. Marai bar kan. Ora. Moho wiku. Nggih. Dwijawara Ambrengen. nyapa marai barang. Memanismu kang ujiwat. Alah. Kok iso tekan Jula-Juli iki lho. Memanismu hangu jiwa. Arep marai mesti. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Moho wiku. Dwijawara Ambrengeng. Iya. Memanismu kang ujiwat. Suarane apik wae. Sae. Raine sing elek. Pengen apik ya dicet. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Mustikaning jagat ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnanku kanggo sliramu yayi. piye to? terokno sik. Terok. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu sineksenan jagat saisine apa to? Ngomong dhewe ngono lho. Wong iki tak warai lho. Kedawan kuwi ta. Kedawan kowe. Ya Mas no, ya ampun. Nang ora iso apa ndak to jane? Mas Darmono ndol janane. Darmono. Piye to? Winong. Kok Winong. aku kleru terus okat mang. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludra sedumuk bau senyari bumi. Apa itu tadi? Wetak pisane kok. Sedumuk bathuk. Rantas malang-malang putung sedumuk bathuk Senyari bumi ngono. Kayak yo nek bathuke yo. Ampluk nekat lagi. Ngawur ae. Ngono ngaku Moho Dwija kae. Ngono jare ambreng-ambreng. Agawe runciting galih. Galih. Arek marai. Ora.
Kaya pinter-pinter dhewe. Ki Dwijo ngendi to, Cak? Kok ngene ya modele Dwijo. Ya mondok-montok kuwi kae lho. Lara apa? Lara apa kowe? Kencing manis. Aja ditakoni sik. Lah lara lho Mas, wong kudune kan rara kok lara. Rara ki wong wedok utawa wanita celukane rara kok lara. Lah nek pas lagi lara? Oh iya. Rara apa kang si nedya wong kok ayune kaya ngene. Wah, iki sing diarani wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi. Langsung lep. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali. Sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning marak ati. Sapa wonge ra pengen nyipok. Pak aku ngomong. Apa to? Mbok cipok ya, Dal? Loh, tak cipok muni. Muni piye? Puk. Enggak mau, enggak boleh. Jangan. Enggak boleh, aku tuh masih underage. Aja ngono. Gimana? Ditlateni le nyawangi sak jam 2 jam ngono. Ya, Kena mutah. Saya tuh masih underage, enggak boleh kayak Ya gitu. itu masih underage. Ora apa-apa Lah dean apa underground ayo. Dia underrock kok. Ora lara. Ya. Umpama mundhut Rukmi. Alah. Rukmi iki lho. Rukmi. Wis diganti. Ganti untumu iki. Untumu pucet. Umpama mundhut Rukmi. Tak tenan. Tartamtu tak tu ruti nonano Lah melok nonano lho. Takepane lho nyok. Ngibarat ngono lho. ngibarat wong numpak susu. Alah. Prau. Ya ampun. Praune momot susu. Kok iso susu lho, dhek latah marai Mas. Angger nyawang apa no disebut. Wah bahaya lho iki. Saya tuh masih underage. Latah Ya iki Allah. latah. Enggak paham saya gitu. Marai nyapa niku digawa ngalor ngidul ora tinggal ngomah ae. Bareng ngono yo ketok. Apa lho? Ora apa-apa nek aku tak WA ae. Oh iya. Pon duwe WA ora. Gadahe WC. Hilani. Kayak ngomenyek. Zaman saiki ora duwe WA. Telegram. WA-mu. Alah. Latah tenan iki latah. Latah. Lumampah tanpa Cangkemmu lho pasne ngono. Dipasne. Jarine Dwijo ngono lho laras ndak iso ngepasne lho. Goblok ya goblok tapi aja nemen-nemen lho kuwi lho dipasne. Ndi iki? Sak pira? Lumampah. Alah kaya jek. Piye to jane? Lumampah tanpa welah. Enak tenan ae. Ing madyaning jala nindi. Cek to. Nindi sapa? Nindi iki sapa? Nidi ya nindi. Kelingan mantanku jenenge Nindi. Alah, cah rupan ki nyambik kok. Nindi. Jalo Nidi tegese iki segara. Masa Nindi lanang. Sindi. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Imeng wis mbok aturke bawane Slendro. Saiki terus pengen apa mang jare pengen duet. Apa?
Pomo bawane slendro. Terus malik pelok barang oleh ora? Ora apa-apa. Ora apa-apa angger larase pas lek menembang ra masalah. Pelok barang apa? Apa? Manis no. Oh, gendeng seragenan. Seragenan. Manis. Boleh. Boleh. Sing piye ta lagu manis? Manis dek kowe kencing. Alah. Pancen manis. Kowe sing kencing manis jare mau Mas kok iso malih aku lho jan. Giyah ngene iki. Ora apa-apa wong eneke yo nggo iki yo. Pelok barang ya. Pelok barang. Monggo manis diaturake. Cak Mondol melawan Winong Nawangse. Oke. Yuk. Oke. Asik. Cak Mondol. Asik.
Pun Mas Yoyo nggih to. Mas Mondol sarwa saged. Wah, napa-napa jos niku. Suwantene nggih ora kalah karo Pak Taslim. Ha nggih. Janjane nyuwara pun becik ning ya ben lucu diklerok-klerokne. Diklerok-klerokke, asine apik nggih, tempone diklerok-klerokne terus larase nggih. Salah tenan diklerok-klerok. Nggih. Niki wonten nawala. Monggo dipun waos, Mas. Sugeng dalu Bapak Dalang. Kami dari Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Sanggar Barada, nggih. Nyuwun gending kapilut, nggih. Gending menika dipun aturaken dumateng Caksi Lover, nggih. Lan sedaya pandemen ringgit purwa kagem jampi sayah matur sembah nuwun, nggih. Salam bergas waras madangkala selalu di hati, nggih. Apa lagi? Monggo kapilut sinten? Mbak Tuti. Mbak Tuti. Kalih Mbak. Pun Mbak Tuti tok nggih. Ha nggih. Apa? Kapilut. Nggih. Monggo Mbak Tuti damel isu-isukan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Yudo saking Ngawi. Lek Cak Mondo saking pundi? Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mbok setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo. Dulu anu lho, Cak Mondol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus ya Cak ya, foto. Asa bisa. Syuting rumiyin dereng dagel niku pertama syuting, nate damel film pendek barang kok niku. Keren. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Ya kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iki? Ya didol. Wis gak payu nyuting. Ora payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula sering syuting kados niku kados anu niku Mas sing kene nderek kameramen niku. Dadi niki lho, nikine niku gubedhi sirahe cilik. Nggih. Headphone niku ingatan sirahe cilik. Terus wonge mboten ketokne nyutung sing lucu asline niku Pak Yoyo. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndasku sosok ya sakmene barang. Ayo. Yo diaturake Mbak Tuti kapilut. Siap. Enggak, yo diaturake Cak kapilut dening Mbak Tri Hastuti. Yo.
Matur nuwun Mbak Tuti. Mbak Tuti. Nggih. Tembang menika kala wau ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Dr. Sukiman Bandung. Ingkang panjenenganipun kepareng monitor lumantar streaming. Ugi sedaya para kadang-kadang ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel dimanapun Anda berada. Kadang-kadang tim biru, para subscriber Kuntadi Channel matur nuwun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Cak Yuda, dawuh gandeng menika sowan wonten ing Surabaya. Nggih. Ciri khase Surabaya niku sing terkenal lak Tanjung Perakipun. Nggih. Ha, nggih. Kalih enten melih, Mas. Napa? Sing nika. Semanggi Surabaya. Tabi to Mas ditabi kalem-kalem nah. Semanggi Surabaya. Lontong balap mono krama. Dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk puli beli. Jenengan kaya sik apa? Alah kula kok harganya sangat murah. Sayur semanggi Surabaya dimakan serta didorong masuk kampung keluar kampung beli. Pun sama termawon pun. Urung utuh lho iki marang tak. Lah mboten apal. Nggih, Surabaya. Nggih, hebat Surabaya. Lah, menapa to sebabipun Nadianto rumiyin jaman perjuangan ingkang perang melawan penjajah niku lak mboten namung Surabaya. Nggih. Wonten Bandung nika lautan api, wonten Jogja kembali. Dan wilayah-wilayah yang lain yang ditetapkan menjadi kota pahlawan. Kenapa kok Surabaya? Pripun Mas menika? Piye, Gong? Merga rumiyin niku wonten petinggi sing saka sekutu saking Inggris niku pejah wonten Surabaya. Jenenge sapa? Jenderal Miyabi. Malabi, Gong. Malabi kok. Jenderal Malabi. Miyabi niku lak tesik dulure Kakek Sugiono. Iya. Merga wonten guguripun petinggi sekutu nenggih Jenderal Malabi satemah mriki dipun tetepaken dados kutha pahlawan. 10 November. Kawiwitan 22 Oktober wontenipun resolusi jihad mula dadi Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mantap. Paham kula nek kula sak level Mas kalian jenengan. Mula 22 Oktober ditetapkan sebagai hari santri. Nggih. Biyen nate kula gelar niku wonten Tebuireng. Nggih. Wonten anu Uner Mas, Uner. Nggih. Sampeyan urung ning kono urung. Lah nggih maksude cerita Tebuireng sampean anu wonten Uner. Lah kula dereng rampung wis sampean. Ah iya. Nggih. Nah, pripun Tanjung Perake niki sida napa? Niki Mbak Birgita Ayu niki. Mbak Birgita Ayu, ayo Mbak Birgita. Nggih. Memang wis semanggi Surabaya iki genti Tanjung Perak. Iya. Mau wis rek ayo rek wis wae. Cek komplit pisan. Langsung niki, Pak. Nggih, langsung titit. Ah ya. Alah mbok dibaturne to Mas kok titit tok. Pertama ya titit wis. Nggih. Titit duwi damar mati
Tanjung Perak tepi laut boleh ikut Pak Cilik Pak Cahya Bu Cahya Pak Mondol Bu Mondol Pak Yuda Bu Yuda monggo tindak Tanjung Perak Tanjung Perak tepi laut waktu terang bulan teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Cak Yuda itu namanya. Mari pergi, kita pergi Tanjung Perak. Panggil saya taksi, kita berangkat ke Perak. Pikiranmu neng ndi? pikirane bir kita Pikiranku carry, Pak. Iya. Yuk. Tanjung Perak, tepi tepi laut. boleh ikut Pak Pengrawit, se Pak Jono Mas Mbak mahasiswa, monggo tindak Tanjung Perak. tepi laut boleh ikut Tanjung Perak tepi laut Tanjung Perak tepi laut hebat gimang Ambak lawas iki kepenak seger tak Yuda. nggih saestu Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut. Ini rambut, Ini janggut, ini sikut, ini perut bawah perut. Tanjung Perak. Saya Mas Yaya. Iya sih kaya ngono kuwi. Hebat. Ya kaya ngono kuwi nggih. Ayo. Jadi luar biasa. Biasa lah. Nggih. Nggih. Saniki ditutup kalian Mbak Okvalica. Okvalica, putra dari Kota Udang, Sidoarjo. Betul. Itu kanca-kanca mulai arep digawani terasi. Kalih Mbak Okva. saestu to? Iki saestu men disiapne teng wingking terasine jan. Mblenyek. Jare sapa? Jarine sopir-sopir lho. Ra trimo lho ayo. Gak trimo aku. Enggak kan nek Sidoarjo kan terkenal nggo napa kuwi Apa? terasi, nggo Iya. nudang ngono lho maksude kanggo oleh Bukesi apa Oh, Pak ngono. Cahyo, terasi. Iya. Kanca-kanca yoga ora usah lah, cukup terasi liyane. Apa kuwi? Ya ngeliat tak WA. Mesti lak WA, gak ndek WA aku. Nggih. Sing nadyan sithik enten jaipongane. Weh, Nah, nggih garapane. ditanjake wong penari ya Mbak Fam nika. Ha nggih. Jurusan tari tapi nggih saged inden. Nah Hebat, niku. hebat, hebat. Nggih, dadi nyindene ya tanja, njogete ya ketok. Saestu. Sami kalih Mas Mondo Limbang lah.
tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ati. Ah nggih. Niku Mas Mondol sae. Jogete apik? Lho pripun? Saged nyakil lho, Pak. Cucuk laku lho menika Mas. Lampah. Dandan bagusan blas ora bagus. Kowe iki tumbak dicucuki. Enggak maksudnya tak anu lho. Nggih. Napa tembang? Kitir sumilir. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Kitir kok cipir bener sampean. Kitir. Kok cipir sampean wamu nene. Sing muni cipir sinten? Niku sampean wau. Lah niku salah. Lonyo. Nggih. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Laladan Kediri. Nggih. Nggih, anu alumni UNESA, Pak Gedhuk Siswantara. Nggih to? Saestu Sanggar Barada Mas Gedhuk Siswantara menika. Oh, Pak Johan, Mas Joko Porong, Mas Gedhuk Siswantara, Mas Didik Wibisana Kediri, alumni mriki, Mbak Proborini mriki. Wah, nggih. Cak Mondol nggih mriki. Mboten. Untak-untuk. Lagi oleh Universitas 17 Agustus. Untak-untuk. Monggo kitir sumilir yuk diaturake dados. Joget ana aja. Wah, bantengan iki simpatik. Nek bantengan piye nek bantengan ndang? Awake dicak banteng. Sikile nek bantengan. Mosok gur ngono. Nah, sing ngene lho. Ya. Ya ngono bantengan ta ya ngono. Kaya Soiman ayo. Yo. Ayo madang kara.
Celek aku. Iki mujudake katresnan diaturake luwih dhisik mergo iki dawa sak urunge ngaturake Cak Yuda. Nggih. Bu Kesi jenengan sing dikersake, Bu. Nah, iki coba kaya apa. Ing atase jaman sing wis kaya ngene parandene tasik wonten piyayi ing ngersakaken kutut manggung. Wah, dasaripun nggih Bu Kesi menika bendalu nganggungaken kutut. Nah, nggih. Tegesipun griya kula menika kula gadah kutut wonten kurungan. Wis tak gecekno genan ora. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Pripun? Mboten kok ngaten. Pancen piyayi Surabaya khususipun mriki tasik remen ing babakan gending klasik Pak Dalang. Nggih ta. Kula tasik kemutan nalika kula tasik alit mahasiswa S2 nderekaken Mbah Naryo nalika semanten wakil gubernur Jawa Timur tembange nggih kutut manggung. Oh, ngaten. Dados penggemar kula niku piyayi sepuh-sepuh Pak Dalang. Malah aman kula lekene piyayi sepuh niku. Ha, pancen sampean kondang sinden kolonial. Ayo. Mergo wis tahun pinten Bu Kesi niku Udakara? Nggih niku tahun 2004. Nah, pisan kula matur kalih kula nostalgia kampus Unesa menika. Nggih. Nalika tahun 2004 menawi mboten salah ugi nggelar wayang kulit wonten Gedung Pundirian nggih ingkang asta almarhum Ki Entus Susmono nalika sakmanten kula nggih sampun tumut nyinden wonten mriku Pak Cahyo. Wah, alhamdulillah. Nggih nggih. Cobi kira-kira wis pirang tahun nganti sepriki? Udakara wis pirang tahun kuwi? 15 tahun nggih. 2004 tekan 2020. Wis kliwat ukur kok. 21 tahun. 21 tahun. Kira-kira suarane beda napa mboten? Ya beda no, kan saiki wis manak papat to, Pak. Nek kaya sapi manak. Peputra. Ayo. Ya tembunge. Nggih. Peputra. Aluse ngono kuwi. Ugi kula aturaken dumateng Pak Jono. Ha menika Bu Sri ing tansah keraya-raya aja kok ning Laladan Surabaya. Wong adate teng Laladan Magetan, Medion nganti tekan Karanganyar panjenengan nggih kepareng musul. Ha nggih. Nggih. Lan ugi spesial Mas Agung ingkang dados lantaran awake dhewe saged sowan mriki. Tasik melek lho. Piyane sedaya tasik kuwathah wonten mriku Pak Dalang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nadyanto Surabaya menika kutha gedhe ning parandene kepareng tresna dumateng budaya. Mongko manut jam kula menika sampun jam 1:30 langkung seprapat ning parandene para penonton, para pamirsa tasik kathah ingkang kepareng jenak pinarak. Nganti yaine tasik wonten ingkang kepareng mirsani mboten perkara dalange becik, sindene apik, pelawake hebat mboten. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Surabaya terhadap lestarinya budaya Indonesia. Dan paling spesial adalah adik-adikku mahasiswa Unesa yang masih banyak sekali lenggah wonten mriku. Selamat malam Mbak-mbak, Mas-mas. Selamat pagi. Ayo ngapunten Mas, keng mriki mboten ketok mung sulap tok keng mriki. Ha iya nggih. Kaya dhewe ning kene aku. Ha iya. Kancane akeh dhewe ora nggih. Monggo Bu Kesi slendro menyura kutut manggungipun. Nggih. Monggo. Nadyanto sampun kepala 4 yuswanipun Bu Kesi parandine swantenipun tetep ungkul tetep bantas kados mekaten yen ana son horeg yen Bu Kesi iki sinden horeg temenanan merga saya bantere suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda. Ha iya aja kok nyuwara ngentute banter. Ha iya iki malah sehat le ora.
Dalem Bu Sinden. Niki anak-anak kula Waranggana niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggana untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik iki selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kok njur epeh dipek dhewe. Ha ya ngono kuwi. Tunjuan kira-kira sapa Bu Kesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo entuk mandat amanah saka Bu Kesi. Ayo, kaya apa? Ning Ongkeke Nong.